Oh, kowe wong loro ki sing arep ngelamar kerjaan. Nggih, Bu. Leles, Bu. Iki CV-mu. Nggih, Bu. Lho. Lah kok rupane padha. Kembar ya? Kembar? Mboten, Bu. Saestu mboten kembar. Kenapa padha ngono lho? Iki ana brengose, kuwi ana brengose. Iki kudune tetep ana brengose. Mboten, Bu. Niki dereng niku Bu masih masa pertumbuhan. Ana brengose. Ana padha iki lho, dawa. Mboten kembar, Bu. Mboten kembar. Wis, ora gelem ngaku kembar? Ora tak wawancarai lho. Iya. Nggih, Bu, kembar. Nggih, Bu, kembar, Bu. Nggih, kembar. Lah, kembar to. Ngono ket mau ngomong kan gampang to. Saiki aku tak takon. Kowe di omah apa ora? Mboten gadah, Bu. Ora ketompo. Lah kok saged, Bu? Mengko kowe kerja malah ngajuke kreditan nggo tuku omah. Lah nek kula malah gadah, Bu. Malah kok gadah omah. Sombong amat. Oh, tambah ra ketompo kowe. Lah kok saged, Bu? Mengko kowe kerja nggo selingan tok. Soale kowe merasa sugih, kowe kemelinting. Waduh amat. Kowe ndek motor apa ora? Mboten gadah, Bu. Ora ketompo. Lah kok saged, Bu? Lah kowe kerja ning kene malah kowe ngajuke kreditan nggo tuku motor. Lah nek kula gadah, Bu. Ora trimo siji, Bu. Kula gadah gangsal motor, Bu. Malah ora ketompo. Kok saged, Bu? Soale parkirane kene wis kebak. Kowe wis lulus sarjana durung? Sampun, Bu. Kula kan pinter, Bu. Pun lulus sarjana kula. Ora ketompo. Kene golek SMA sing bayare murah. Lah nek kula malah nembe skripsi niki, Bu. Oh, tambah ra ketompo. Lah kok saged, Bu? Mengko kowe ning kene mau ngetek skripsi wae ora kerja-kerja. Goblok. Kowe seneng guyon apa ora? Mboten, Bu. Kula tiyange serius nyambut gawe. Ora ketompo. Lho, kok ngakil, Bu? Mengko kowe ning kene gaweanmu mung nyeneni kancamu, nyeneni awak buahmu. Ora iso guyon kowe. Lah, nek kula to, Bu. Nek kula malah seneng guyon, Bu. Saya itu gur ngeringis mawon, rencang-rencangnya kula tuh guyus banget, Bu. Tambah ra ketompo, engko kowe ning kene kakean guyon terus, ora kerja-kerja, kakean update status lucu. Tahu gua buang. Kowe wis ngerti gaweanmu apa durung? Nek kula jujur mawon dereng, Bu. Ora ketompo. Lho kok saged, Bu? Wong kowe arep nyambut gawe, kok kowe ora ngerti gaweane ning kene apa? Lah terus kowe pengen ngerjakke apa ning kene? Ya Allah. Gimana sih ini ya? Wah, nek kula ngetos, Bu. Nek kula niku ngetos gaweane napa mawon kula ngetos nek teng ngene mriki niku. Tambah ra ketompo. Lho, lah kok saged, Bu? Lah nek kowe wis ngerti gaweane, engko kowe ning kene rumangsa pinter. Rumangsa wis pinter. Kowe kerep lara? Mboten, Bu. Kula sehat walafiat. Ora ketompo. Lho kok saged, Bu? Mengko kowe ning kene tanggal abang jaluk mlebu. Hari besar jaluk mlebu. Ngantek-ngantek gaji perusahaan. Ora mung sehat kok. Ya gua gampar mulut lu. Nek kula lara-laranan, Bu. Wong kula kedaden sithik mawon ku wis mesti langsung mrincang, Bu. Oh, tambah ra ketompo. Lah kok saged, Bu? Kantor kene ora nampa wong pileren. Kowe iso main internet? Mboten saged, Bu. Ora ketompo. Kok saged, Bu? Perusahaan kene nampane wong sing pinter internet. Nek iku, Bu. Kula, Bu. Jagone Bu internet, Bu. Kuota kula-kula kula, Bu. Tambah ra ketompo. Lah kok saged to, Bu? Lah mengko kowe ning kene, kowe mung dolanan internet we. Entek-entek kuota perusahaan. Tuduhlah aku. Terus nek kula tiyang kali niku mboten ketompo. Terus sing ditompo niku koyo napa to, Bu? Loh, dicari malah di sini toh. Ayo minum obat dulu. Kowe sapa? Aku kan doktermu. Ora
ketemu. Nah, ayo pulang dulu yuk. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Loh, Pak. Yang sewu. Lah, ibu ini sinten, Pak? Ini pasien saya dari rumah sakit jiwa. Sejak kecil ingin jadi HRT. Coba bayi cingkong. Jebulane kawit mau ki dhewe ki di dikerjani wong ngene iki ya. Ya jiran. Jiran oh tekek. Oh. Kowe cah loro, yen nesu-nesu, malah ora ketemu kabeh. Thank you.